Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibaca dulu tulisannya apa? Abah Hanza, penggemar berat Abah Hanza. Saya mau tampil istimewa. Walaupun udah dikecewakan sama Abah Hanza. Sek. Tak eleng-elenge sek. Ini perlu diurus iki. Perlu diurus ini. Dia ngefans sama saya, dia mau tampil istimewa walaupun pernah saya kecewakan. Kapan saya mengecewakan jenengan? Nggih, campur-campur mawon nggih, Bah. Heeh. Nggih, waktu niku Abah Hanza ngaji teng Getas. Getas. Nggih, kula niku dugi teng Sabin dipelarene kula. Iya, nek Abah Hanza ning Getas. Oh iya. Terus kula bareng mendet jagung manis, kula ndang gage-gage, kula godhog, kula beto. Pikire kula mungkin nak dipanggil Abah. Ternyata teng mriku ketoke Abah kaya capek. Mboten ngertos kula. Lah terus ndelalah niku kula dugi teng ngarep piyambak, kula bagi-bagi karo ibu-ibu. Ternyata kula mboten dipanggil Abah tenan. Itu kecewa. Nggih. Salah yo jagunge ra dikekno aku kok. Terus napa meleh? Nggih niku ajeng tampil niku le. Kata-kata sarung mangga kula selawataken. Oh ngono. Nggih. Jadi jenengan badhe tampil kata-kata sarung mangga disolawataken. Maaf ya kalau aku pernah mengecewakan kamu. Nggih, sami-sami Abah. Kula niku nak teng dalem asah-asah nggih nyetel Abah Hanza, nyuci nyetel Abah Hanza. Terus pas njemuri niku nggih HP kula sempetke teng awake kula nggih mirengke Abah Hanza. Niki kula wau deg-degan, kula angsale info niku malam Jumat. Rencanane kula niku ajeng mriki kalih putune kula jam 5 ajeng mriki, ajeng maghrib teng mriki. Lah ndelalah ndek wau kok lho ternyata rencane kula Mbak Emi, Mbah sampean derek ora nekani Abah Hanza. Lho pas saiki kita Mbak. Iya, waduh, kula pun kawangan niki wau. Kula niki buru-buru rencana kula teng wingking kula tinggal niki wau. Kula maaf ibu-ibu, kula wau dusul-dusul teng mriki. Demi? Nggih demi niki ajeng panggih kalih Abah Hanza. Menawi sampun kepanggih? Nggih niku ajeng tampil selawatan nggih. Oh, Kata-kata sareng mangga. Masyaallah. Daleme pundi daleme? Daleme kula dusun Ngampel Desa Crewek Kecamatan Kradenan. Oh, sak kecamatan mriki. Nggih. Mosok umbah-umbah isah-isah ambek ngrungokne. Nggih saestu Abah. Ngantos bosone kula niku ngaten. Ya Allah yi. Paketan entek mbok nyetel Abah Hanza. Saiki kula tanglet napa kok seneng kenging napa kok seneng karo ceramah Abah Hanza. Ngendikane Abah Hanza niku penak terus nggih. Nggih. Pokoke penak sejuk ngoten dimirengke. Niki wae jane kula nggih ajeng tampil nyanyi napa-napa ning kula campur rada ndredeg. Pertemuane kalih Abah nggih ajeng kula nyanyekke. Napa-napa ajeng kula nyanyekke jane niki. Jang ndang dinyanyekke wis ayo. Ayo. Gek ndang dinyanyekke. Dangdut nggih, Bah. Nggih, monggo. Dangdut. Namine sinten jenengan? Nggih nama kula Ibu Suliem. Bu Suliem. Biasa dipanggil Mbah Nur. Wih. Kula teng dalem nggih kagungan Namine Bu rombongan. Suliem biasa dipanggil Mbah Nur. Nggih, Wis iki duete Roma Irama kae Nur Halimah kae. Iki Nur Suliem. Nggih. Ayo, dangdut. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Menang sakit karena perpisahan kini telah terobati. Ayo lanjut. Wow, kalau kata-katanya kalau gantos Ngono. Aku tiwasan pede. Ayo dibaleni lek ngono. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku
dambakan, ternyata bukan hayalan. Ternyata yang selalu ku impikan, Abah Ansa yang ampat tampan. Ternyata yang selalu ku dambakan, Abah Ansa bikin tenang. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Rindu yang selama ini sudah menggunung, terobatilah karena bertemu Abah Ansyah. Cinta yang selama ini masih terpendam, terlepas sudah karena bertemu sang idola. Tak ingin lagi berpisah, cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana, cukup sekali merana. Ayo melaku. Matur suwun, Mbah. Putune kula, Mbah, insyaallah njing ben nak saged mondok teng pondokane Abah mawon. Nggih, sakniki putrane umure pinten? Putune, Oh, Mbah. putune, nggih. Putune kula niku pun 11, Mbah. Alhamdulillah. Niki mau jane sing 3 ajeng kula jak mriki. Ya Allah, aku ngepi. Alhamdulillah niku kelas kalih nggih pun do katam turutan niku. Ya sing gandrunge aku kok putune wis 11. Niki tuwa-tuwa mangke barokah, Mbah. Masya Allah niku asli niku metu santene. Ngaji nggih saged, Mbah. Ya Allah, top niki lho. Nggih ngaji nggih Nyanyi saged. iso, sholawatan iso, Nggih. jajal ngaji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Masya Allah. Pun cekap. Cekap wis yakin pernah juara kori tingkat provinsi, juara 2 soalnya pesertane mek loro. Nah, padha karo Mbah, kula. niki wau Leh, iki yang ibu, bukan artinya seusian jenengan tapi suaranya masih kuat nih, suaranya masih keren nih, luar biasa loh. Napa melih mengke nak selawate kata-kata sarung mangga. Nah, wes tak kei sarung kono gendang dikei sarung. Masya Allah, top. Yuswane semonten lho, suarane iso nyanyi dangdut barang. Ya Allah, ngerti ngono tajak ngamen. Astagfirullah, Mbah. Ayo, nggih Ibu, monggo. Sarung mangga, sarungnya Abah Ansyah. Gak usah tuku, yen munggah mesti diparingi. Ayo munggah, tampil no prestasimu. Mengko yen apik, mudune mesti oleh sangu. Sarung mangga memang juara, terkenal di seluruh dunia. Sing beto Abah Ansa, sing diparingi bocah sing talenta. Sarung mangga memang anti bedah, sing maringi tambah barokah. Abah Ansa ahli sodakoh, putra putrine soleh solehah. Amin. Putra putrine soleh solehah. Mangga ibu. Nah, sampun, matur suwun. Nggih, tapi niki kula nggih melang-melang ya, Bah. Melang-melange. HP ne kula niku mati telas gak saged ngubungi kanca-kanca. Iki padahal kula niki wau kiambakan mriki. Maksude Niki nggih nek enten niku le sing bakul paketan, heeh. kula tak tumbas. Oh ngono. Lah kula mengke Paket.
Paket, nggih pun. Paket. Niki tak paringi 1 juta nggo tuku paketan. Alhamdulillah ya Allah. Kakung, berkah doane jenengan Kong tak entukno sarung kali disangoni Kong. Kakung niki sarunge, Kong. Nggih. Masyaallah dibelani gandrung aku. Niku kalian niku lebah. Kula niki kepengin nderekke jenengan terus tapi gak saged ngertos info napa niku info ngajine jenengan. Carane Masya pripun nggih, Bah? Allah. Niki wau ndek wingi delalah alhamdulillah Subscribe channel YouTube kula. nggih empone kula pun Napa namine? Anza channel. Masya Allah, tenan kok subscriberku ki putune 11 kok. Nah, sing nom-nom dipendekne kok. Nggih. Sing nom-nom kan Zahir Mania, dadi sing Anzamania ki sing model ngono-ngono kuwi. Nggih. Ya wis ora apa-apa wis tak telatenane wis. Engko lek mati kabeh yo entek jamaahku. Niki wong kula sepuh-sepuh nggih tasih mimpin niku bocah-bocah hadroan niku. Alhamdulillah. Lho, melok hadroan. Nggih insyaallah nanti ketemu lagi Az-Zahir sama Aba Anza insyaallah nanti jenengan tak Lah panggil mboten lagi. ngertos Rebah infone pripun mengke. Tak kok putune. Lah putune kula lan kula mun kula tangleti. Anu Mas Jati iki lho golekno nek ana infone Abanjang. Pon Bu niki enten kasat intel endi kasat intele mau. Nggih. Pon mangke saged tanglet informasine nggih. Nggih. Pon gantosan Ibu, gantosan nggih Nggih, matur terus suwun. pun, nggih, Abah. Salam ten kunge nggih. Nggih, mugi-mugi Abanjang. Salam ten kunge. Panjang umur. Amin. Badane sehat. Amin. Rezekine kathah barokah. Amin, Masya Pondok Allah. anakipun manfaat. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi Le. Malah kono sing jawabi sing uluk salam ya sapa kok. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking nervous ketemu idola. Nggih, Bas, sekali lagi. Nggih, Terima matur kasih. suwun.